Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan dados murid dalem Gusti mangkrasul ing jaman menika lan ngetingalake bilih murid-murid dalem Gusti menika kaangkat dados mitra-mitra dalem, menjadi sahabat-sahabat Tuhan Yesus sendiri. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan mestakaken Santo Matias Rasul ingkang dados pengganti utawi tanda kutip ban serep Yudas Iskariot ingkang sampun nyidrani Gusti. Matias menika dados pengganti. Naminipun pengganti kadangkala sacara panyawangi awake dhewe sok-sok kualitase nomor loro nggih, benten kalian para rasul sing kapilih dening Gusti piyambak. Sejatosipun Rasul Santo Matias menika nggih sampun nderek Gusti wiwit kawit. Pancen rikala pemilihan Rasul Matias menika boten kepilih, ning wiwit sakawit sesarengan para rasul lan murid-murid sanesipun Matias nggih mireng sacara langsung sabda dalem Gusti lan ningali sacara langsung menapa ingkang dados pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Pramila ingkang sepisan kula ngaturaken nderek bingah profisiat dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih ingkang ngayom ing Santo Matias, ugi paroki-paroki wilayah setasi lingkungan ingkang ngayom dening Santo Matias. Mugi-mugi semangat kerasulan tanda kutip mentalitas ban serep menika boten ndadosaken persoalan. Awit naminipun rasul menika benten-benten ora ana sing padha kualitase ya ora ana sing padha, ning bilih para rasul ngetingalake katresnanipun dumateng Gusti sawetahipun, katresnan sing wutuh menika jempolan. Mugi-mugi donga lan semangatipun Rasul Matias dayani kula panjenengan yen wonten ing pasaman suci, wonten ing kepengurusan awake dhewe lir gumanti dadi pengurus, ora usah terus ora pede mergo waduh sing tak genteni luwih ampuh, luwih pinter, luwih samubarangi, aku ora iso apa-apa. Nah, kadang kala lajeng sok-sok adamel mental ngedown, nglokro lan sapanunggalane, ampun. Awit nggih sepisan malih rasul-rasul menika istimewa, awake dhewe ya istimewa. Aja madhakake karo wong liya, nggo pembanding oke sing awujud bangun uripe awake dhewe. Ning nek malah agawe awake dhewe nglokro terus ora pede, mending rasah banding-bandingake, rasah nyawang wong liya sing mbok menawa miturut awake dhewe luwih segalanya. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 9 ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, kaya dene Rama anggene tresnani Aku, mangkono uga anggonku tresnani kowe. Yen kowe netepi dawuhku, kowe bakal tetep ana ing katresnanku, kaya dene anggonku netepi dawuh dalem Rama lan tetep ana ing katresnan dalem. Kabeh iki tak kandhakake marang kowe, supaya kowe kadunungan kabungahanku lan kabungahanmu dadi sampurna. Dene dawuhku yaiku, dipadha tresna tinresnan, kaya anggonku tresnani kowe. Ora ana katresnan sing gedene ngungkuli tresnane wong sing ngetohake uripe kanggo nglabuhi mitrane. Kowe iku mitra-mitraku yen kowe netepi sing dadi dawuhku. Kowe ora dak sebut abdiku maneh, awit abdi ora ngerti apa sing ditindakake bandarane. Nanging kowe dak sebut mitraku, awit kowe wis dak blakani kabeh sing dak rungu saka ramaku. Dudu kowe sing milih Aku, balik Aku sing milih kowe. Lan kowe wis dak paringi ayahan supaya andon laku lan ngetokake woh sing lestari. Yen mangkono, apa wae sing kok suwun atas asmaku bakal diparingake dening ramaku, yaiku dawuhku marang kowe, dipadha tresna tinresnan. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi mitrat kula pribadi nggih. Prinsip dasar dados murid dalem, prinsip dasar dados rasul sing sumadya kautus, ngetingalake katresnan dalem Gusti marang donya, katresnan dalem Gusti marang umat manungsa. Dipadha tresna tinresnan. Mila jejering murid dalem Gusti urip ana ing pepantan, urip ana ing persekutuan supaya apa? Bisa ngetingalake lan mujudake dawuh dalem. Dipadha tresna tinresnan. Nek urip dhewe ora bisa ngetingalake dawuh dalem Gusti menika kaleksanan. Dipadha tresna tinresnan. Lan keleksanani dawuh dalem Gusti menika nggih mujudake semangat kemuridan, semangat kemitraan. Awit Gusti Yesus kala wau ngendika, sing dadi muridku, sing dadi mitraku yen padha ngestokake dawuh dalem Gusti. Lan kanthi ngestokaken dawuh dalem Gusti, awake dhewe murid-murid dalem Gusti menika nggih urip ana ing katresnan. Mila Santo Matias ingkang kapilih nggentosi Yudas Iskariot, caranipun milih menika kanthi lempar dadu. Mbok menawi sepele, ning para murid pitados bilih ingkang milih menika nggih Gusti Yesus piyambak lumantar Yang Roh Suci. Mbok carane kanthi lempar dadu utawi ya lotre utawa ya pemungutan suara lan sanes-sanesipun. Ning nek wis kepilih tanpa intrik-intrik politik, mugi-mugi menika pakaryan dalem Gusti lumantar Yang Roh Suci. Lan menika saged dados pitedah, dados kekuatan kangge kula panjenengan sami Bapak Ibu para kadang kinasih ingkang kapilih dados pengurus ing pasaman suci, mbuh kuwi ing tingkat lingkungan ngantos ing tingkat paroki, ampun ngantos
mblenjani, ampun ngantos nolak, ampun ngantos ora gelem, awit menika pakaryaning Hyang Roh Suci. Santo Matias sanes ban serep utawi tukang tambal ban sing viral nggih. Sanes Santo Matias menika rasul. Pancen Rasul Matias anggenipun tampil utawi kapilih saksampunipun Yudas Iskariot, ning menika boten ateges terus dadi ban serep. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah sumadyo gesang wonten ing pepantan mujudaken semangat tresna tinresnan kados dawuhipun Gusti piyambak. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.